미치겠어 우리 왜? Isai. Isai. Aja mengenjak.
BS. Wah, cuma bener. Ora. Tapi pakai gua. Pocong ya Abi. Abi ya. Bisa dulu lagi. Nah, full. Bapak sepi. Doneng di gila. Iki doneng di. Aku rana kancane. Aku mendelek. Panik kono. Ayo kabeh. Rana kancane meneh.
Udut. Oh. Iki enak iki. Udut. Tapi sirek. Kenalan ya. Ya kencan ya. Ayo kencan. Goblok. Kurang ajar. Goblok. Bisa numpak beda ta ora? Kowe ngomong do ngomong. Kowe bisa numpak beda ora? Kowe nek ora iso ngomong, tak goncengno. Goblok, talenan ora iso. Iki sing dhuwur goblok e. Nah, Kayak Mas. terus. Tahu ya. Lah, ini gitu. Dia pasti pokok pokoknya dia guys. Ha ha ha.